Seni budaya ofisial. Jalur rokok pra. Siti, engko sangu ilang. Ora metu. Nah. Halo, aku Eleanor Windy. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe Gantil TV. Dadah. Kopine yo toto mane kuwi enak. Kopine entek. Kopine entek. Kopine entek. Wis banyu putih kuwi. Nggih enak. Entan-entan wis yo. Kopine sitok ae, gak sitok join tapi iku lek isa lek sapa? Kae jebatu patut iki. Dolan sitok. Patik ndi wangi? Wangi ndi? Piye jane? Turu. Dikit, weh, dikit sikil lho bos. Sikil metu terus. Lene, Mas Ripa ribet. Ya kuwi ngono. Ora gelem-gelem e ono kuwi. Ya pocong cingkrang. Katokmu ngono kuwi. Ora mitro kuwi. Pocong cingkrang. Hei, katokmu ketok lho. Ora pocong cingkrang. Yo pocong. Ini dia. Apa? Jangan lupa nanti di seni budaya. Neng. Kacau lah. Jangan lupa nanti tonton di channel seni budaya official. Dan juga di Mas Jo. Jo. Kure. Beraksi di tipuri kulur ya. Ini tata kelasnya ada Mas Bayu dan Mas Yosika ya. Tutorial masker pocong. Ini bedaknya bedak baby fashion. Iya, orang tepung terigu loh. Bukan tepung terigu loh. Memang terigu loh. Raket ini loh, ngobrolnya terigu ya. Kurang anu loh. Kurang putih. Kurang putih loh, orang tepung. Masa? Padahal yang disoteng itu udah pocongnya diesel, lho pocongnya harus didandani. Iya, bener sih. Oke, pedai. Ngerang-ngerang. Sampai yang ngopo. Mas. Dalam, kalau untuk bisa menjadi sampo pocong bener. Anu-anu. Bom, aja ditirur ya. Kayak jadi tipung ya. Ditirur kan ini. Om, Pak. Om. Eh, wajarnya nih, Bang. Wajar. Seni budaya ofisial. Macune. Persiapan prank pocong. Di taline mau. Tonton di jejak. Seni budaya ofisial. Tarik dulu.
aku. Sing anu, mirip. Oke. Kayaknya ngajarin. Abangnya apa? Bengesnya anu. Apa ya? Anu motone ireng apa to? Mik apa? Sik ketemu. Arti kawani Wah, luar biasa syuting. Ben pulang, anune ben ketemu lucu kene. Dandange cekel. Dandange cekel. Dandange bener-bener totalitas lho ya. Ya iki njuk dandang ireng. Ora ketan. Aja nyang rukuwe. Aja nyang rukuwe, iki ruku dinggo salat. Besok umban lho Pak Tek. Ora dinggo salat. Jan horor kan lho ya. Iki Bang Rifai totalitas tanpa batas sih. Rifai itu benar. Ah, gitu ya, Boy. Rifai Ahmad. Wes. Coba promosi dulu. Nah. Berapa berita grup, Pak? Apa ya? Wes. Sik Bang ya, sik Bang. Wes cul tangane sik, siji loro telu. Lah. Gokrok. Metune ku ndi? Urung, sik tahe urung. Lah pocongnya metune ku ngendi ra, putri kok ono lho. Kok ngene lho, Pak? Kok kidul lho. Emang nek darane kuwi. Kowe ndenglo ae gak rasa ngomong. Oh iya. Tak rene. Aku kok rene. Heeh. Tak mrene. Bar samong yo ngene, ndenglo ngene. Omahmu ngendi? Heeh. Piye lho pocong? Kayak piye iki? Eh, wis. Kok ngendi iki? Wis terus nang kene. Piye? Ngene piye? Kowe ora sah muni, meneng ora sah nyawun nyapa-nyapa. Lah ngene tak ndeng ngendi kuwi? Yo. Lho, ben ngomong kok. Aja apa aja omong ya. Oke. Kowe jaluk nomor iki. Yo. Iki iki nyapa rene. Eh, njaluk apa? Omahmu ngendi? Ono. Iki pocong nek kok ngene, iki model. Njaluk rokok, Pra. Siti, aku sangu ilang. Kok rame tu? Potongnya goblok ya. Kayak mulai ya. Iki biar munggal. Iya, aku tak ngalih naik. berubah dari gandongan us berubah dari gandongan oh dari Superman wes berngosen nyongat buleke mak sus buleke jos ngadep ning lampu lho blik wes kok telok wes